padha taline asmara tresnaku kang tulus suci Ramba Jaka malah mbobledani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo siramu najan apa jroning ati nanging aku ra iso ngocati apa wis ora kelingan sumpah janji kumong marang aku sina selita rambulan jarene tresnamu kang tuaku wis nganti calon
mbok jaga malah mbok lecani. Oke, Cidra bro loro. Heeh, ndi miki siji kae. Ya sing ki wae, Pak. Ayo, Met. Nggih. Salam sik, Met. Ayo. Seprit sik. Oh iya. Ditoto. Iya. Ditoto sik kok. Rada maju, Mas. Nah, ngene kita. Marep rono sik, Nah, penonton ning kono ya. Ayo, Pak. Salam sik, Pak. Kuwe joget pasti nganting ngono. Ngene wis kene salame semen kita untune ngene. Nah iya ta. Aku mau karo kowe. Ayo salam sik, Wong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye salame disauri ora, Met? Ya sauri ra ketong siji loro. Ra apa-apa, Met, didongake muga-muga sing nyauri mlebu surga. Allahumma. Lah iya ta. Alhamdulillah awak dhewe sowan ning ndi, Met? Sowan ning endi? Magersari. Magersari. Kene. Lah iya didongake, Met, muga-muga masyarakat kene sehat selalu lancar segini. Tentrem ayem. Gemaripah loh jinawi. Lancar. Apa? Sehat panjang umur tinggal meteng mbahmu sing wis di bojo lah situ saya di bojo sing urung ya aja ndanduk-ndanduk aku ki rada mangkel karo Pras iki lah kok iso Pras ki rumangsane tak kon joget malah jedori malah jegang ngono pamer lato-lato lah iki masih dipampang wong tuwek Met ning ngarep iki wis power lho iki Met iki untune grepes masa iki nek iki grepes aku mrongos, Met. Oh, perbedaane ngono gak apa-apa to, Met. Nek iki swanger iki. Iki sangar iki. Iki bakul glitter, Met. Lah kok iso? Nek ngendi-endi lemu upane meling-meling kok cara, Met. Koyo pasar malam ngono. Ya ana, Met. Lah napa nek? Iki rambute semeling-meling kok ngene, Met. Oh, rambut jagung kuwi. Ora, Met, blonde. Oh, blonde. Blonde ki apa? Mbok abang dol gede. Oh, ngerti ku Rwanda. Ana meneh Met sing nyanyi go sarangan tahu. Lah kok iso? Lah iso meling-meling ngono. Oh iya, terawang. Ya wis, saiki dirodat sik, Met. Biasa, Met. Karep-karepan. Ayo. Ya, tenang ae. Iki sik tak ceki manuke rada rono. Nah. Masih rada geser. Tak cek sik cah cilik-cilik ngene. Bengok bareng-bareng ya. Ya. Masih mangan permen tok, aneh tok. Kurang ngompak balik bareng-bareng ya. Bareng-bareng ya. Tak baleni neh, sing seru, oke? Jangan marah-marah. Anak apa teye, apa tiket, apa dia, apa gitu. Apa ditutut apa teye aku arek ngangkon wong tuwa ya kepenak apa teye balane aku tak ketel apa teye apa tiket apa dia apa tiket apa ditutut apa teye rumah aja dikagetin. Tapi wah aku nyanyi. Aja dikagetin aja nek ngono. Iki kowe ra weruh, Met. Lah nopo nek pojok kene. Nggo permen to. Pas ngono untune potel. Lah kok ono kembarane Andes barang. Dirodat sapa kembarane sapa aku? Lah kuwi sing nggo kaos putih kuwi. Kaos putih kuwi sing guyu kuwi lho. Endi? Kowe maju papat kuwi lho. Lho. Endi? Patahmu. Kowe ngecet. Ki papat penting, Met. Aku kabeh. Tak idoni wae. Yo. Yo, dilanjut roda dulu.
Hah? Aja sempret-sempret. Ai prokoco kawan ruwara rukune Islam ya iku limowa sahabat loro rukun kang siji bisa sira kan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat hebat poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun kuwasa ayo prokanca kaweruwana rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat Pengapat kosong ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun kuwasa Sihat Ratu Met. Piye Des? Lagu apa? Sepasang remaja. Oh ya, judul. Ayo Mas Irul. Alah mbok liyane to Des sekolah kudu. Alah, yo sasaele nyanyi ya men ya. Yo nyanyi dhewe, rasa gembira. Yo Riko yo. Des, Des, kowe nyekel mic ayo. Jarene arep duet. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah suhan Dewi Asmara, disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta, saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia, jika tak tergoda nafsu yang hina. Merasa cinta itu bahagia, kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bahagia di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Jatuh cinta di bawah suhan Dewi Asmara, disinari rumah, disaksikan bintang-bintang sejuta,
saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia, jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia, kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah suhan dewi asmara, disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Suci dan mulia, jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia, kalau bukan kita inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Apa Pramilo? Baik, nanti ada Pramilo. Aduh. Piye Dik, ling ngetaki ngasih sepaneng bahasa Dudi wedi. Wedi karo untuku apa piye? Iya toh? Iso. Ngono Mbak Dik ya. Kuwi iki nggumun, Des. Piye nuwun piye? Ibu, hati-hati lho, Bu. Oke semute ning kono. Wanteng Aku sing tak men-men malah adik-adik ngene iki. Lah kok iso? Lah, adik-adik iki paling kumat. Lah kok iso? Ih, ngejal. Oh, ngalah nge-game, Met. Oh, malah WA. WA sapa? Sini sayang nonton ngono ya. Walah gayamu iki. Masa oleh WA. Sayang papa gedang. Bapak gedang. Ya. Iso enek ae. Enek ae. Ayo. Yo, Saiki dirojak dirajut neh. neh, heeh. Nah, mari pengen iki. Pindah no. Tato. Tato formasi nanti. Ayo, Oh, tuh, ayo, bingung kalah ayo. Alah bingung rek mesti yo. Ayo ngono, kene. Riko karo gendut kae. Rese karo gendut. Ayo to. Arep rene Riko. Nah, mana? Riko kono wis. Rada jenenge kono. Iki lho, kono kendiro kono. Nggon manuke lho. Kene. Nah, beda. Nah, hup, rada sela. Ayo. Ayo prokonto ngawarana. Salah. Apa? Des, Oh, keliru. kowe ndek kuping ra? Wah, Ndek kuping ora? Apa to? Ayo wis ndek kuping ra? Kuwi. Ya wis metu kok. Iya. Wajib. Ali kok. Wah, aku ngomong gliter langsung. Lebih. Ngono gliter. Sak bilang orang beriakot. Lah iya. Ayo. Wajib. Celingak. Wajib ngailan wadon turun ilmu. Wajib ngailan wadon turun ilmu. Ojo nirani turun rusak bodohmu. Ojo nirani turun rusak
Apa? Des. Sing bener ya iki. Piye, Bos? Wis lerene ngomong. Tugasnya ngomong itu. Ganti wae. Sabar. Ayo sampean nyanyi gantian. Baik dengan artis kita, tentunya dengan ada Mas Iro. Tentunya dengan aktor penyanyi kita pakai topi warna coklat. Dan juga pakai ini teman kita yang di sini, semoga ayo. Lagunya apa Pak Bos? Jaluk apa, Des? Loh, aku jaluk sing mantap-mantap kok lagune. Apa? Widodari Swargaku. Oke. Ayo Lek Sahrul. Kusuna maning ati sik wae. Kusuna hati. Ya wes, ora payu Lek Rut riko. Oh iya ngopi sik. Ayo. Yo. Kusumaning ati wong ayu kang anti-anti mong kamu bisa gawe tentrame atiku ora bakal lali
Apa sing kon cewek iki? Des, Oh, Bapak Belek. iki piye maksudnya? Ketuane Iki iki piye ketua? konsep piye konsep iki? Konsep iki kok pras ora melu ngopo? Ora pras kira kebagian nganu. Ora kebagian klambi. Oh, klambi. Mau ora nggo klambine Andes. Ora gelem. Ora apa? Kita pemuda Islam Indonesia ingatkan kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kesang wajib ngapain kau kamu suci pakai suci bukan kita Gusti Kanjeng Nabi al-Islam mugi pati Faridatun ala kulli muslimin wal muslimati ilallati al-badi ulon iki tiang jauh. Pangetikane tolabul ilmi yang kesang wajib ngapain dawe zakat oh suci tegese suci untuk kita Gusti Kanjeng Nabi al-Islam mugi pati Oh faridatun ala kulli muslimin wal
Glitter, hurung. Selak nopo? Koprol ping 17 yo. Boa, solo, lo, yo, oh,
Apa ki, Des? Yo. Cepake, Des, cepake pasukane yo. Oh iya, ceritanya guys patang puluh patang ngono wis ora. Iya. Jadi kayak tidak kene. Oh, Oh iya iya mimi. Repoti. Kowe ngelak. Eh, Mimi iya apa? meme opo alah alah. Ayo wedang putih to. Iya. Iya. Ya wis mlebu kok. Bengi kok. Iya. Iki lho ngopo iki lho? Lera banjaran sari berat wangi lera banjaran sari Banjaran sari arum arum buran wangi ler banjaran sari Dasar angin kamu wangi pusko rasa arum arum buran wangi ler banjaran sari arum arum buran wangi ler banjaran sari. wes Des. Meh mlebu ora to Des?
Ayo. Piye Des? Piye? Lanjut apa lanjut Des? Co. Betapa hatiku dan lagu gugur pahlawanku. Betapa hatiku takkan sedih hamba ditinggal sendiri. Siapa Setia perwira siapakah kini pahlawan hati membela bangsa sejati. Sudah janji bakti. Gugur satu tumbuh seribu, tanah air daya sakti. Gugur bungaku di taman hati di hari bulan pertiwi. Harum seberbahana bagai seri tanah air jaya sakti. Wow.